Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa auladi wa azwaji wa dzurriyyati wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Summa ila hadrati syekhina sanadina udadina dunya wa ukhra. Azwaji wa dzurriyyati wa muqaddami wa ashabi ahbabi min al-insi wal jinn ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Summa ila jami'il ulama'il 'amilin alladzina ballaghuna dinal islam khususan ila ruhi min usulihim wa khususan sunana bersama khususan sunahadzal kitab wa ila arwahil muslimin wa muslimat sunabaina wa ummahatina wa jadatina syaril ardi la magharibi ya barri wa bakhri khususan ila man ijtama'na hauna bisababi wal adhiniyah wa ala ma nawsul salih sya'lillahi lana ya Allah wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tabtaqu lana biha abwaab ar-ridha taysir tughliqu biha anna abwaab asy-syarr wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna maulana ni'mal maula ni'man nasir. As-salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maqbulin. Allah khadulin Allah taqlana abwaba khidmatik wa anshur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini di hari yang ke-12 bulan Syaban, Allah memberikan kesempatan kelancaran waktu dan pastian kembali di pagi yang diberkahi. Kita masih diberi istiqomah oleh Allah di Selasa pagi mengikuti kelanjutan kajian Fathul Qaribul Mujib fi ilmu fikih fil mazhab Syafi'i radhiyallahu anhu. Sekaligus kembali bisa makmurkan Serambi Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan pagi hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah, diiringi selalu dilimpahi berkah-berkah dari para aulia-Nya, dan semoga kelak Allah juga berkenankan pada kita untuk bisa menerima dan peroleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikan tambahan ilmu-ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah rahmah, keturunan yang
soleh dan solihah, berikan pemimpin-pemimpin yang adil, bijak, cinta dan sayang pada negeri kita. Semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Berikan negeri yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting semoga akhir umur kita semua berikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. Amin. Amin, amin ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Di Allah. Sedih. Gerang baris. Empat dari bawah. Dari bawah empat. Dua empat empat. Tidak, empat dari bawah no pasun. Nomornya 243 244. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadza lan iku kaya mengkono-mengkono jawaz al-muzara'atu tai akad muzara'ah wa ya utai muzara'ah iku amalul amili ngerjakno wong kang ngerjakno fil ardi ing dalem bumi tanah lahan yang bukan miliknya, milik orang lain. Biba'dima kelawan janji oleh upah sebagian barang yakhruju kang metu apa ma minha saking ardi. Wal badru utawi benih tandurane iku minal maliki saking wong kang miliki tanah. Jadi niki jenenge akad muzara'ah, bagi hasil tanaman. Di dalam akad bagi hasil tanaman itu ada dua macam. Ada akad mukhabarah, ada akad muzara'ah. Kalau mukhabarah benih dari si penggarap, bukan pemilik lah. Hasil tanaman dibagi berdua, namun benihnya teko sing garap amil niku jenenge akad mukhabarah. Nah di sini para ulama mayoritas tidak memperbolehkan. Namun Imam Nawawi mengikuti Imam Ibnul Mundir, boleh akad seperti ini. Itu menurut Imam Nawawi, Saleh manut Imam Ibnul Mundir. Namun imam-imam yang tidak memperbolehkan. Jadi apabila ada seorang penggarap di lahan orang lain dengan janji akan diberikan sebagian dari hasil lahan tersebut, namun tanaman itu benihnya berasal dari si amil. Nah, ini terlalu memberatkan. Ini ngenakno sing duwe lahan. Ini makanya mayoritas tidak memperbolehkan, namun ada sebagian yang
Ada yang namanya akad muzaroah. Muzaroah sama sejenis sama mukhabarah, akad bagi hasil tanaman. Perbedaannya, kalau mukhabarah benihnya dari amil, bukan pemilik lahan. Namun kalau akad muzaroah benihnya dari pemilik lahan. Nah ini ulama mayor sepakat boleh kalau akad muzaroah. Ki aku duwe tanah iso garap-garapen. Ki benine teko aku. Nanti hasil dari tanaman ini kamu akan mendapatkan berapa persen itu disepakati kedua belah pihak. Kalau benihnya dari si malik pemilik lahan, maka namanya akad muzaroah. Sing akeh nakalan iki situ lahan. Mukhabarah melok pendapat Imam Nawawi. Wis gak ono wongku kecap nomor loro ya lo enak wong dipecuti. Sing mboten barokah ngeten iki. Sampeyan enak sing garap iki. Nggih wis modal gegele cuklek dibagi aja koyo ngono ta. Awakmu duwe lahan gak iso garap. Terus ana sing garap. Sampean modal benih niku kan sudah seperti halnya si amil ini, si penggarap kan hanya bekerja. Kerja nang sampean tok. Nah kok sampean bebani dikei benih bisa, nah ya tambah sampean sing enak. Wis temu-temu kalau padahal sampean duwe lahan terus gak sampean garap. Padahal sampean sanggo garap niku mawon pun termasuk mubatir. Tidak diperbolehkan kamu menyia-nyiakan sesuatu yang kamu miliki, tidak kamu manfaat. Lah beruntung kan ada yang memanfaat. Mestinya kan begitu. Ojo malah dibebani kok ini menyulitkan sebagian pihak kan. Sebagaimana kita tahu di dalam firman Allah surat Al-Isra ayat 26-27 itu ada larangan kita menyia-nyiakan harta benda yang kita miliki, harus manfaat. Itu dengan surah Al-Isra 26-27, wala tubadzir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu lirabbih kafura. Wala tubadzir, kamu jangan membadirkan, jangan membiarkan cuma-cuma percuma. Duwe oma diklaim rano gak tingoni. Wis duwe oma ya diparani sambangi Pak So. Ini ku nek wonten disambangi dinggoni sinten. Eka ya kok alhamdulillah sing gelem nggoni ya dikontrakno. Kak mana dijual. Nggih bae ana wong sing iso gunakno. Itu lho. Wala tubadzir tabdzira kelawan mubadirno temenan. Napa apa mboten angsal innal mubadzirina, sesungguhnya orang yang menyia-nyiakan harta bendanya iku kanu, mereka itu ikhwanan syayatin, sadulur karo napa pira setan ngono iku jenengane. Nggih, tuku-tuku klem-klemno digawe wong gak oleh. Kok setan kuwi. Innal ladina kana ikhwana syayatin. Napa kok sing gak oleh kaya ngono, sebab sampeyan gak syukur. Wong sampeyan iku dikeki ambek pangeran dikeleler. Ini kan berarti gak syukur nikmat. Gunakno dikeki ya tak lu dekek tok. Nggih. Niku cara nyukuri nikmat, menggunakan kembali untuk Allah. Nah setan senengane kaya ngono. Apa? Sebab setan kufur kali Gusti. Wa kana syaitanu li rabbih kafura. Sungguh setan itu pada Tuhannya orang yang sangat ingkar sekali. Nah sampeyan nek kaya ngono kaya setan. Duwe apa-apa gak tinggu. Termasuk duwe konoan gak digawe.
Niku gak syukur napa? Oh, siket. Iku ge apa terusan? Kelepun agel. Ya. Waya utawi akad muzaraah iku amalul amil fil ardi bi ba'di ma yakhruju minna wal badru minal malik. Benihnya dari pemilik lahan namanya akad muzaraah. Wa in akrahu lan lamun nyewakno sapa wong wa in akrahu lan lamun nyewakno sapa wong iya ing iya ardi ai ardon tegese bumine idabin kelawan dibayar nganggo emas au fiddatin utawa nganggo perak au syarata utawa nyarataken sapa malik lahu maring wong nggih wa in akrahu lan lamun nyewakno sapa malik hu ing sages iya ing iya bumi ida pen dibayarkan mas aufidot ento sloko au syarata to nyarataken sapa malik lau maring sages to aman ing oleh panganan makluman kang kang diweruhi fi dimati ing tanggungane malik jaza monggo nang lah wong sampean sewakno dengan janji sampean oleh bayar boleh sampean sewakno wis sampean sewa ae sampean garap sewa setahun samene lho niku terserah dhek utawa sampean ngongkon garap garapen kula nggih mboten saged garap iki lho benihe teko kula sampean rumat engko nek ana hasile dibagi lho nah itu boleh iki akad muzaraah nek mukhabarah tidak boleh. Yang membolehkan itu hanya Imam Nawawi dan ya, Imam Nawawi yang madzhab Syafi'i, tapi Imam Syafi'i sendiri tidak membolehkan. Yang diperbolehkan itu akadnya model muzaraah. Modalnya dari si pemilik lah. Ya. Dan dia seperti menerima bagian hasil tanaman kan seperti upah. Ojo wong kerja dikei komen modal pisan lah padha karo nggih gunakno modalku dhewe ini. Ha niki berarti si pemilik lahan golek enake dhewe kan. Wong tanahe diurip-urip iku wis untung gak kena dadakno sing njaluk paham jadi nek disewakno utawa dikongkon garap wong dengan syarat bakal dikei bagian-bagian yang sudah diketahui. Jaza mongko wenang apa mengkono akrahu au syarata amma lau dafa'a anapun lamuno nguwehno sapa wong sing duwe lahan li syaksin maring wong liya memberikan ardon ing bumi tanah lahan fiha kang iku tetep ing dalam ardon nakhlun utawi wis ana wit kurmae iki ditanduri wis ana tandurane nggih sampean kekno nang wong tulung garapno iki aja kon golek nguwo nggih ana hasile engko tiba awakmu kok tak kei hasil tanaman ini bagianmu segini. Nah itu juga disebut muzaraah karena sama halnya benihnya kan dari pemilik tanamannya sudah tumbuh nih. Amma law dafa ali syaksin ardon fiha nakhlun katsirun kang akeh au qalilun to setitik fasaqahu mongko nuri nyirami sapa mengkono sages wasako mongko nuli akad siraman sapa malik akad musako ini mirip kali akad musako akad musako ini kan sebab perbedaannya musako kali muzaraah apa ya nek musako tandurane wis ana dikongkon ngeru nek muzaraah durung cukul tapi dikei ben hampir mirip 11
Ngerti tau? Ada perbedaannya kecil, musyaroah, mukhabarah. Perbedaannya kan dari kudu teliti. Iki aku duwe tanah, wis ana wit-witane, kurma kek, anggur kek, apel kek, nggih, pencit kek pencit. Ya apa jenenge? Mangga. Monggo. Titik utawa akeh, terus tak kongkon ngerumat uang sampai nguwong tak kon nunggu kon ngerumat nyirami golek hasil wawane dibagi lho niku lak musako jenenge sirami. Nek muzaroah iki aku tanah karapen engko tak kei. Nah, iki kan tanahe durung tanahe wohe durung wohe tanamannya belum tumbuh. Nah, kalau tanamannya belum tumbuh niki jenenge muzaroah. Wasaqau mongko nuli akad musaqah sapa malik hu ing sahes alaya ing atase tanah sing ana tanamannya tadi. Wazarahu lan wazaraahu wazaraahu niku aine difathah aja ditoma. Wazaraahu lan akad muzaraah sapa malik hu ing sahes al ardi ngatasé tanah. Ata juzu mongko wenang apa hadil muzaraatu akad muzaraah. Akad muzaraah diperbolehkan. Kenapa? Karena dia sama persis disamakan hukumnya seperti akad musaqah. Jadi boleh akad muzaraah tabaan krana manut lil musaqati maring akad siraman. Akad musaqah iki aku akad-akadane siramono. Golek ana woh engko awakmu tak kei bagian. Nah iki yo padha akad bagi hasil tanaman. Ya cuman nih bedane nek musaqah ni tanamannya sudah tumbuh. Muzaraah ya ngono bagi hasil tanaman. Lahane kan ya weke si malik, musaqah nggih sami. Benine si malik, muzaraah benine ya malik. Mak bedanya nek muzaraah tanamannya belum tumbuh. Are you understand? Yeah. Insyaallah. Yes. Apa udah ke punya guyu digondol kok isin paslon. Hadza tariki ki fasal fi ahkami ihya'il mawati ing dalem nerangaken pira-pira hukume ngurip bumi mati. Apa bumi diuripi maksude ngurip iku menggarap memakmur bumi mati niku napa tak tak ana pemilike. Nek ono sing duwe arek iki bumine Gusti Allah. Ternyata dewe. Iki karo sing duwe ra ngalas ngono lho. Lah ya nang pemukiman warga bumine Gusti Allah. Ya iki sing dalil ikhyaul maut iki. Ngurip bumi mati, menggarap memakmurkan tanah yang tak bertuan, statusnya tidak ada pemiliknya. Boleh amen urip-urip. Waya utawi ikhyaul mawat, apa sih ikhyaul mawat? Iku kama kaya pendapat kala kang berpendapat ing mas sapa Rafi'i Imam Rafi'i. Bisarti Sohiri ing dalam kitab Syarah Sohir sing diaran ikhyaul mawat iku ardun bumi la malika kang ora ana kang miliki iku maujud la maring ardin bumi yang tidak ada seorang pun yang memiliki walayan tabi'u iki zaman biyen dip-dipan lemah iki wajene kano sing Musa iki musono surate are bumine Gusti Allah. Musa iki tanah ono iki tanah dekat dengan pemukiman warga. Iki tanah, lha niki gak oleh langsung diakoni.
harus kalau mau memanfaatkan harus minta orang yang menguasai wilayah itu, dan itu pun kembalinya untuk kepentingan masyarakat andaikan nanti pemukiman nang alas kono karuan gak ono gunane urip-uripen ada-ada nang pemukiman nguripi bumi mati. Oh golek enake kono lho nang Kalimantan kono Jembar nggih, tapi kono sing duwe kabeh ya nggih. Kalimantan wis dikuasai wis pejabat-pejabat nggih. Niku masih ketok tanah ombo tutuk tak bertuan niku nggih. Niku sono sing duwe kabeh nggih. Walayan tabiu sing ana nang Papua paling ya ngono gunung sale ana sing wani ngono ana kanguru kok iki bedil nggih. Walayan tabiu lan orang ngalap manfaat dia kelawan arep sapa akadun wong siji. Di situ juga tidak ada seorang pun yang memanfaatkan. Jadi ini tanah yang statusnya tidak bertuan, tidak ada pemiliknya dan tidak ada yang memanfaat. Kamu boleh masuk di situ, tapi ingat ini bukan sekedar boleh guna tok, tapi betul-betul harus bermanfaat. Seperti kamu tanami, hasilnya akhirnya kamu sebagian kamu berikan ke orang lain, sebagian untuk kamu. Nah sing akeh kan nuntut. Wah, niku kok ben bumine Gusti Allah tiga dhewe. Lah ambe bumine Gusti Allah. Mulai duit dikesak dhewe. Nek bumine pangeran kuwi dikek masjid duwike. Ono nukono wong sing gak duwe bakso nggih. Wis tuwek-tuwek anake nang ndi tengok-tengok mbake sing dodolan. Niku nang ndi? Sama niku anak-anak sing wis tuwek-tuwek mboke jadi kon golek dhuwit niku lho. Untung ana bakso ora dikeki yae dodolan. Kula eling mbok kula Gus nggih. Ya Allah. Itulah kita. Anak tahu diri. Ya Allah nggih. Wong iku bumine pangeran. Umpama bumine ya balekno nang pangeran. Sinten? Ya kanggo kepentingan umum dong, maslahat umum. Misalnya sampean uripi nggih sumur lho kono, sampean tanduri, sampean nggih membuat bangunan. Lah, sampean selama ada di situ ada penghasilan di bumi yang tak bertuan itu kembalikan untuk Allah. Mojo bumine Allah tapi koyoe dikesak seneng-seneng dhewe, gak konsisten, gak komitmen. Ya wis pantes diobrak. Ya kudu ngerti ta nggih. Wala yang tabi'u bi akadun. Nah niki lho delok urip-urip bumi mati niku mboten serta-merta nggih diperbolehkan nang syarate. Wonge sing urip-urip kudu wong Islam. Ngerti agama didosa. Mboten wong sembayang enggak. Oh enak urip bumi ini Gusti Allah. Kok delok sopo gak sembayang pedho kae nyareng kese terus. Mari ngono wis oleh dhuwit digeno. Delok tuku nomor metu 33 terus. Tombokan gak tambah soge tadi napa pengem. Sis. Wis opo sing ngolehi wong Quran wis gak ngolehi. Innamal khamru wal maisir wal ansab rijsum min amalis. Jadi taruhan, tombokan, judi niku penggaweane setan. Lah setan ndak ada yang dijanjikan. Asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu terus menjanjikan kepada kalian telung bulu apa bet? Oh, ngomong bet. Tak kula gak ada bener cemat iku eco. Asal. Wa ihya'ul mawati utawi ngurip-ngurip bumi mati iku jaizun wenang bisyarta ini kelawan syarat loro. Akaduma kang utawi salah sijine syarta ini iku ayakuna
yen to ana sapa al-muhyi wong kang ngurip-ngurip bumi mati ana iku musliman wonge tubule. Iku lah bumine Gusti Allah nggih. Nah sampeyan nek bumine Gusti Allah kudu melok agamae Gusti. Enggak ngurip-ngurip bumine Allah agama PKI. Ha oleh. Ya ngono bumine PKI ngono aja bumine Gusti. Lah agama pangeran kan inna dina indallahil Islam. Jadi syaratnya kudu Islam wonge. Ayo sanu mongko den sunataken lahu maring muslim apa ikhyaul ardi ngurip-ngurip bumi almaitati kang mati tak bertuan dan tidak ada yang memanfaatkan iku jenenge maitah. Mati ini bahasa bukan makna sebenarnya nih. Bumi mati, bumi sing gak ono sing duwe ya gak ono sing gunakno. Sawaun adina Islam itu tidak memperbolehkan umatnya menyia-nyiakan apa saja yang ada, tapi bukan berarti menghalalkan segala cara. Manfaatno tapi ya sesuai prosedur dong, sesuai aturan yang telah ditentukan oleh Allah. Ya, untuk orang wedok mergo digasuk ayu iki. Ya, iki kan gak oleh mubadurna ke wong wedok niki kudu digarap kabeh lho ngawur ae. Ya gak apa-apa milih sembarang kalir tapi nganggo cara Islam. Oh, atau ono ae iki. Masih jemblem ya ono, soto iga ya ono, mosok ono karo cedhuk ae nun. Ayo bayar nggih. Ini oleh nggo dhuwit baru anduk. Nggo dhuwit moro anduk. Nggih, mari dipangan alasan sik Bu, kula kebelet ngisim nggih. Iku ilmu kok ilmu setan niku ya. Kudu Islam. Sawaun adina. Sawaun iku padha adina utawa dawu adina paring izin lahu paring muslim sopal imamu penguasa amla utawa ora. Niku nek wong Islam oleh murid-murid bumi kana pemilike kana sing manfaatno. Baik mendapat izin dari penguasa atau tidak. Allahumma do Allah ya Allah illa ayata'allaqo kecuali yang tau berhubungan bil mawati kelawan bumi mati apa hakun hak kaan khama kaya oleh nyento nyengkrem sopal imamu imam kitatan ing sak itu gelan minhu saking mawat wa akhiyaha lan kemudian ngurip-ngurip sapa wong ha ing kitah sapa saksun awa-awaan wa akhiyalan ngurip-ngurip ba ing kitah sapa saksun awa fala yamlika fala yamliku mongko ora kena milih sapa wong ing mawat illa bi idnil imami kecuali oleh izine imam fil asal iki ya. Jadi umpama iki tanah di situ ada tulisan milik pemerintah dipageri bisa. Ada di sisi niku sing boten dipager. Nah kalau begini Anda tidak boleh langsung memanfaatkan, harus minta izin pada yang pemilik, dekat pemilik nih wow. Karena itu ada hak sebagai meskipun harus dibatasi. Nih, nanti aku jaluk izin Pak, kula angsal ta. Kula tak bangun bangunan dulu ini, tak buka warung tak lho. Karena itu berdekatan sekali dengan hak orang lain. Nah, itu baru harus seizin penguasa atau pemilik niku wau. Nggih. Dadi mboten serta-merta iki kono sing duwe moro saenake dhewe mboten. Nah niki syarat. Illa bi'idil imam fil adiki umpama wis disengkreng kali disengkreng itu dibatasi. Nggih cara dipageri, ditulisi, dipatoki. Tanah milik tentara angin ya. Tentara nggih banyu atau tentara bumi ini darat ya diganti ya
TNI bumi, angkatan darat, tentara awang-awang. Oh, antik bahasa ngono seneng nggih. Illa bi'inil imam. Amadimiu iki pun sebentar lagi kita akan memasuki inti daripada bulan Sya'ban. Jadi bulan Sya'ban itu bulan mulia. Namun dari sekian malam, 30 malam, 30 hari bulan Sya'ban, ada satu malam, satu hari yang paling istimewa, yaitu persis di pertengahan bulan Sya'ban. Malamnya disebut malam nisfus Sya'ban. Para ulama menyebut malam Lailatul Maghfirah, Lailatul Bara'ah. Lailatul Maghfirah, malam Allah mengampuni semua dosa-dosa orang yang beriman, kecuali mereka yang menyekutukan Allah, kecuali orang-orang yang di dalam hatinya ada dendam dengan sesama, kecuali istri yang durhaka kepada suami, kecuali orang yang memutuskan hubungan kecuali orang yang peminum, kecuali wong sing tom hombokannya wonten sepuro mangane mandeko waktu niku wis 14 malamnya kamu sudah berhentilah. Muga-muga dosa-dosa sing disepuro. Niku Sya'ban. Lah apa sih sing kita lampahi pada malam Sya'ban? Sing paling apik niku salat tasbih. Salat tasbih. Kemudian sing apik kedua membaca Quran. Nah di situ sampai diulang kalau ulama-ulama biyen nggih sembahyang tasbih dhisik terus maca Yasin. Yasin, kenapa kok dipilih Yasin? Ini anjuran ulama-ulama dahulu termasuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini imamuna, imam kita. Niku yang memberikan anjuran kepada umat Islam, para pengikutnya, agar di malam nisfu Sya'ban membaca surat Yasin 3 kali. Wis mboten niru sapa-sapa. Ojo gelem HP tok tapi dikongkon niki bid'ah. Bid'ah apa niki apa? Nggih sembayangmu matam Syafi'i. Ana wong iku dibid padahal sing muni Yasin niku ya Imam. Lho apa Yasin? Lho sebab Yasin niku nggih maca sak surat Yasin padha karo khatam Quran ping 10. Lho apa Yasin? Sebab Yasin niku fadilahe di antarane nyepuro dosa baik kanggo sing urip maupun sing mati. Loh, khasiate Yasin fadilahe kan kathah nggih, sebutkan ya Mat. Loh, yo termasuk jembarno rezeki gampang urusan. Jodoh ya gampang, rezeki ya gampang. Umur dawa barokah. Masuk nentramkan hati yang lagi gundah gelisah galau supaya tenang maca Yasin. Menjaga diri dari kejahatan-kejahatan baik yang tampak atau tidak tampak. Itu surat Yasin. Yasin ya dadekno sebab sakaratul maut wong sing rutinan Yasin bakal dikei akhir umure husnul. Surat Yasin bisa meringankan siksa atau bahkan menghilangkan siksa kubur, bukan hanya untuk yang sudah mati tapi juga untuk yang masih sama. Nek rutin maca Yasin siksa kubur dilangi. Nah nek sampeyan ziarah nang kuburan dikon maca Yasin, sebab Yasin niku untuk meringankan untuk agar dosanya diampuni. Nah, wong maca Yasin niki fadilahe surat Yasin. Niku padha karo sedekah masak gunung. Wong maca Yasin niku nggih dikei cahaya dalam 2, 1 kegelapan kubur, 2 kegelapan pada hari ya. Wong maca Yasin itu khasiate akan diberikan bertambah iman. Luar biasa. Ya maca Yasin. Esok mari sembahyang tasbih Yasin. Esok kumpul-kumpul. Nek esok salat dewi maca. Nah, ada sing diajarkan lagi di dalam kitab Taurat. Ini ada seorang ulama
Syekh Muhammad As-Sukairit At-Tijaniyah menulis dalam kitabnya Al-Kananis. Beliau menyebutkan maktubun fit Taurat, man aktsara qaula la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karyal kafirun fi syahri Sya'ban. Siapa yang memperbanyak mengucapkan kalimat ini selama bulan Sya'ban, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karyal kafirun, maka diberikan 4 keramat oleh Allah. 1, kataballahu lahu ibadata alfisana, Allah akan catat dia seperti ibadah 1000 tahun, ganjarane boleh ibadah 1000 tahun. Yang kedua, wa makhallahu anhu dzunuba alfisana, Allah akan menghapuskan dosa dia selama 1000 tahun. Yang ketiga, wa kharaja min qabrihi wa wajhu kal qamar lailatal badri, nanti saat dia dibangkitkan dari kubur wajahnya akan terang laksana bulan purnama. Yang keempat, wa kutiba indallahi siddiqon, dan dia nanti akan tercatat masuk komunitas ya, golongan orang-orang siddiq. Nanti mau coba iki. Nanti ya, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karyal kafirun. Wis niku sak mau esuk sore. Nah, khusus pada malam bulan Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, separuh, untuk ada satu keterangan seorang Al-Imam Al-Qutb, Abul Ali Abul Aqsan Al-Bahki Al-Baghlawi, di dalam kitabnya Ar-Ra'is niku menulis di antara pernyataan Sidi Abdul Abbas Ahmad bin Muhammad At-Tijani, bacaannya apa yang dibaca? Disuruh membaca ayatul khisni, ayat benteng diri, ayat penjagaan diri. Ini ku 2 ayat yang terakhir surat At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa tawakkaltu huwa rabbul. Bukan hanya dibaca saat nisfu Sya'ban, kalau bisa pagi sore baik. Ini untuk penjagaan diri. Sing duwe warung-warung niku lho gak perlu nang Malang Selatan. Kena niku bingung kabeh ya. Oh, kaos semua ini kena kupluke bakso iki. Apa niku teko mampel are. Oh, kate warungmu nggih ngono-ngono kon kena bakso ngene kon. Wis niku ayatul kursi niku laqad ja'akum sampai fa inna wallahu faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil. Sampeyan maca esuk sore. Niku ayat perlindungan diri dari kejahatan-kejahatan baik yang tampak maupun yang tidak tampak. Zaman wajo turine Syekh Ahmad Tijani, man qala ayatal khisni 500 marrah fi lailatin nisfi min Sya'ban lam yus'al fi qabri. Siapa yang pada malam nisfu Sya'ban membaca ayatul khisni 500 kali, lam yus'al fi qabri, maka nanti di dalam kubur dia tidak akan berhadapan dengan malaikat mungkar mambu, malaikat ngeluh. Iki ayatul khisni ini. Wis Assalamualaikum. Loh kok ngene malaikat mboten mantep. Dia tidak akan berhadapan dengan mungkar nakir. Loh untung niku pisan. Sampeyan ketok mungkar nakir girap-girap sampeyan. Niki mumpung. Ini hanya 1 tahun sekali. Sampeyan aja arep 4 tahun ngarep ono durung. Mumpung niki mek kari 2 dino ya. Meneh kemis malam Jumat 500 paling setengah jam. Oh, 1 jam. 2 jam malah paling suwe lak 3 jam ae. Sila nggih, muga-muga kalawat paringi amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana astaghfirullah
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من أملي مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من أمل اللهم انفعنا بما علمنا ينفعنا وزدنا علما نافعا من أولئك المتقين وحسبك المفلحين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين وأمنا فتنة الوحي والممات عذاب القبر ومن الفزع الأكبر يوم الدين ومن عذاب النار واغفر لنا شيخنا وارحمك ربنا الصغار واختم لنا بالإسلام واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك صلى الله على سيدنا محمد وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل منا يا الله بأسرار الفاتحة إياك نعبد Rabbi gini. Yang kurang lebihnya mohon maaf yang susah-susahnya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.